Para sedherek ingkang kinasih dalam asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pepanggihan malih kalian kula Pendeta Hari Susanto. Anggen kita badhe ngrebak piwucal sekolah Sabat lan sakmenika kita sampun dumugi wonten ing piwucal kaping 8 ingkang ngangge ira-irahan nggih menika raksasa iman Yusak lan Kaleb. Saderengipun kita ngraosaken dawuh pangandikanipun Gusti Yesus Kristus, sumangga sami tumungkul ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang wonten ing kraton swarga, kawula nyuwun Roh Suci peparing paduka supados paduka paring pangertosan, paring kegiatan anggen kawula badhe nyinau dumateng sabda pangandika paduka ingkang kasrat wonten ing piwucal sekolah Sabat. Mugi paduka paring pangertosan saengga kawula saged mangertosi menapa ingkang dados dawuh paduka dumateng kawula. Mekaten Gusti ingkang dados panyuwun kawula sedaya kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, ing sakmenika kita badhe ngrembak bab iman utawi teladan iman ingkang sampun dipun tilaraken dening kalih putranipun Gusti Allah inggih menika Yosua lan Kaleb. Nalika bangsa Israel menika dipun beto dening Gusti Allah medal saking Mesir ing sak tengahipun perjalanan wonten ing ora-ora saderengipun dumugi wonten ing negeri ingkang dipun janjiaken dening Gusti Allah nggih menika negeri Kanaan. Musa lajeng paring titah dumateng 12 suku bangsa Israel ingkang dados utusan supados ningali kados pundi kahananipun negeri Kanaan ingkang badhe dipun tuju menika. Lan 12 tiyang menika ingkang minangka perwakilanipun tiap-tiap suku menika lajeng tindak lan sami-sami ningali kados pundi kahananipun negeri Kanaan menika kala wau. Lan sasampunipun wangsul sedaya utawi 12 utusan menika lajeng ingkang 12 utusan menika lajeng paring laporan dumateng Musa. Lan wonten kalih kelompok saking 12 utusan menika nggih menika setunggal kelompok ingkang nggih menika perwakilan saking sedasa suku menika anggadhahi laporan ingkang negatif nggih menika laporan ingkang boten ngremenaken. Lajeng kelompok ingkang setunggalipun nggih menika Yusak lan Kaleb. Nah, benten kalih ingkang sedasa menika kala wau, Yusak lan Kaleb menika paring laporan ingkang sae dumateng Musa. Ingkang sedasa paring laporan bilih ing negeri Kanaan menika dipun panggeni kalian raksasa-raksasa, tiang-tiang ingkang kiyat, tiang-tiang ingkang mboten saged dipun kalahaken. Menawi kita mengke badhe mlebet dumateng negeri menika, kita sedaya mengke badhe dipun pejahi lan kita sedaya badhe dipun kalahaken. Menika ingkang dados laporanipun sedasa tiyang ingkang sampun wangsul saking negeri Kanaan menika. Benten kalian Yusak lan Kaleb menika paring laporan dumateng Musa bilih negeri Kanaan ingkang sampun dipun tingali menika kala wau nggih menika negeri ingkang sae, negeri ingkang subur makmur, ingkang berlimpah-limpah susu lan madunipun lan tiyang kalih menika kala wau nggih menika Yusak lan Kaleb menika pitados bilih mangke Gusti Allah badhe maringaken negeri ingkang sae menika dumateng bangsa Israel. Nah, sejatosipun anggenipun paring laporan menika kalih tiyang melawan utawi nglawan sedasa tiyang. Sejatosipun menika ndugekaken
resiko ingkang ageng kagem Yusak lan Kaleb. Krana piyambakipun menika saged dipun keroyok, malahan ugi dipun keroyok dening bangsa Israel. Krana laporanipun ingkang sedasa tiyang menika nyebabaken bangsa Israel menika anggadhahi manah ingkang boten pitados dumateng Gusti Allah lan ngalami kondisi iman ingkang lemah. Nah, tiyang kalih menika utawi Yusak lan Kaleb menika paring kegiatan dumateng bangsa Israel. Piyambakipun ngendika bilih negeri ingkang dipun janjiaken dening Gusti Allah menika negeri ingkang sae lan Gusti Allah piyambak mangke ingkang badhe maringaken negeri menika dumateng bangsa Israel senaosipun ing mriku kathah tantangan, ing mriku kathah tiang-tiang ingkang raksasa-raksasa, tiang-tiang ingkang ageng, ingkang kiat, nanging menawi Gusti Allah ingkang badhe maringaken negeri menika boten wonten ingkang badhe dados alanganipun. Nah, sumangga kita ningali rumiyin dumateng ayat ingkang dados nas ing piwucal ing sakmenika ingkang kaserat wonten ing kitab Ibrani 13 ayatipun ayat kaping 7. Mekaten dawuhipun, padha elinga marang panuntunmu sing biyen mulang kowe bab pangandikane Allah, padha elinga kepriye lelakone nganti tekan matine sarta nulodo marang kapercayane wong-wong mau. Ingkang dipun maksud ing ayat 7 menika nggih menika Yusak lan Kaleb ingkang minangka pahlawan iman kagem bangsa Israel. Nah, sedasa tiyang ingkang paring laporan ingkang boten sae menika lan sedaya bangsa Israel ingkang pitados dumateng sedasa tiyang menika kalian Gusti Allah lajeng dipun hukum. Lan mangke sasampunipun sekawan doso tahun janjinipun Gusti Allah dumateng bangsa Israel menika ingkang rikala semanten sampun dipun tingali dening 12 utusan menika termasuk Yosua lan Kaleb menika lajeng sak menika sampun dados kasunyatan bilih Gusti Allah sampun maringaken negeri Kanaan, negeri ingkang dipun janjiaken dening Gusti Allah menika sampun dipun duduki, dipun lenggahi lan dipun panggeni dening bangsa Israel. Nah, para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, nalika sekawan dasa tahun kepengker menika tasih nilaraken pitaken kados pundi mangke badhe kasunyatan, kados pundi kepitadosan Yusak lan Kaleb menika badhe dipun uji lan mangke dados kasunyatan. Lan sak menika sasampunipun sekawan dasa tahun menapa ingkang dipun janjiaken dening Gusti Allah menika sampun dados kasunyatan lan imanipun Yusak lan Kaleb menika sampun dipun buktekaken. Bilih krana Gusti Allah ingkang sampun mimpin lan sampun mbekta bangsa Israel menika lumampah medal saking Mesir nglewati utawi medal wonten ing ora-ora ingkang kebak pacoben lan sakmenika sampun dumugi wonten ing negeri Kanaan. Lan para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus, menapa ingkang dipun tilaraken dening Yusak lan Kaleb menika kagem kita nggih menika kapitadosan iman lan kasetyan dumateng Gusti Allah. Kaserat wonten ing kitab Yosua pasalipun 19 ayatipun ingkang kaping 8. Nanging wong-wong sing padha diutus bareng karo aku padha gawe laporan sing marakake wong Israel padha wedi. Aku tetap setya marang pangeran lan Allahku. Senaosipun sedasa tiyang menika paring laporan ingkang dadosaken sedaya tiyang Israel menika dados ajrih utawi wedi, nanging Yusak lan Kaleb nggadahi kapitadosan ingkang tuhu nggih menika aku tetep setya marang pangeran Allahku. Aku setya tuhu, aku gumantung, aku percaya marang Gusti Allahku. Senaosa
kagem menungso menika mboten mungkin badhe ngalahaken tiang-tiang raksasa ingkang manggeni wonten negeri Kanaan menika. Nanging Yosua lan Kaleb tetep utawi netepi bilih piyambakipun pitados lan anggadhahi iman dumateng Gusti Allah piyambak. Lan sasampunipun piyambakipun utawi Yosua lan Kaleb menika kalian sedaya bangsa Israel menika sampun netep wonten ing negeri Kanaan. Tanah menika sampun dipun dum-dum kagem suku-suku ingkang dados bagian bangsa Israel menika. Sedaya sampun angsal bagian utawi warisanipun ingkang dados tanah ingkang badhe dipun panggeni sesarengan kalih suku-suku menika kala wau. Nanging Yosua ingkang sampun dados pemimpin, ingkang sampun nggentosaken Musa, sampun mimpin bangsa Israel menika nyebrang kali Yordan ingkang banjir, sampun mimpin bangsa Israel menika njugrukaken tembok-tembokipun Yeriko, sampun mimpin bangsa Israel menika perang kelawan bangsa sanesipun ingkang sampun ngalahaken bangsa-bangsa. Lan Yusak menika anggadhahi teladan ingkang sae ingkang saged kita gesangaken wonten ing pigesangan kita ingkang saged kita tulodo nggih menika teladan bab kerendahan hati. Boten namung anggadhahi kapitadosan, boten namung anggadhahi iman ingkang setya tuhu, nanging piyambakipun ugi anggadhahi sifat ingkang andhap asor. Kados pundi andhap asoripun? Sedaya suku-suku menika sampun dipun paringi bagian, nanging piyambakipun dereng angsal bagian. Menika pemimpin ingkang rendah hati, pemimpin ingkang kersa mendahulukan rakyatnya, mendahulukan warganya, mendahulukan umatnya. Menika pemimpin ingkang sejatos. Umatipun sampun dipun paringi bagian-bagian, nanging piyambakipun keri-keri, piyambakipun belakangan, piyambakipun dereng angsal bagian. Pramila piyambakipun nuli nyuwun bagianipun ingkang badhe dipun panggeni kalian Yosua lan keluarganipun. Wonten ing Yosua pasal 11 ayatipun 12, mulane saiki aku pandumono tanah pegunungan sing dijanjikake Gusti Allah marang aku. Ya kuwi nalika aku karo wong-wong sing padha diutus bareng karo aku teka aweh laporan. Nalika semono aku kandha karo kowe yen ing kono ana bangsa sing pawakane kaya buta, sing diarani wong Anakim. Wong-wong mau padha manggon ing kutha-kutha gedhe sing dikubengi benteng. Muga-muga Gusti Allah mbiyantu aku nganti aku bisa nglungakake bangsa mau kaya sing dingandikake. Terus menika Yusak lan Kaleb menika anggadhahi manah ingkang rendah hati. Kaleb nyuwun panduman wonten ing daerah pegunungan ingkang dipun panggeni dening bangsa ingkang kados raksasa-raksasa. Tujuanipun nggih menika badhe ngalahaken kutha-kutha menika lan badhe nunjukaken bilih Gusti Allah menika paring pitulungan anggenipun nyirnakaken tiang-tiang ingkang kados raksasa-raksasa menika. Dados menika nilaraken iman kagem bangsa Israel bilih senaosipun ngadepi bangsa raksasa, senaosipun ngadepi masalah ingkang ageng, nanging kita anggadhahi Gusti Allah ingkang saged ngluwari kita, saged nulung kita wonten ing masalah-masalah kita ingkang ageng menika. Lan Yusak menika anggadhahi panyuwun nggih menika supados dipun paringi bagianipun menika kaserat wonten ing Yosua 19 ayatipun 19. Sawise umat Israel oleh ngedum tanah
kono wis rampung kabeh, nuli aweh lemah marang Yosua bin Nun dadi tanah pusakane. Lan tanah ingkang dipun suwun Yosua menika nggih menika tanah ingkang panggenanipun celak saking Silo, lan menika dados panggenan ingkang celak dumateng padalemanipun Gusti Allah utawi bait suci. Menapa ingkang dados fokusipun Yosua nggih menika ngutamakaken tiyang sanes, ngutamakaken umatipun, ngutamakaken rakyatipun, lajeng senaosipun piyambakipun anggadhahi panggenan ingkang dipun utamakaken nggih menika panggenan ingkang celak kalian padalemanipun Gusti Allah. Menika nuduhaken dumateng kita bilih sanesipun saksampunipun piyambakipun anggadhahi manah ingkang andhap asor, piyambakipun ugi anggadhahi konsep bilih sedaya gesangipun menika kedah celak dumateng Gusti Allah. Anggenipun manggen wonten ing papan ingkang celak kalian padalemanipun Gusti Allah menika anggambaraken bilih piyambakipun anggadhahi keremenan, anggadhahi kerinduan ing sakbendinten ing sedaya gesangipun menika tansah celak kalian Gusti Allah. Nah, para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, sasampunipun Yusak lan Kaleb ibu menika nilaraken tuladan ingkang sae. Nggih menika tuladan ingkang pitados setya tuhu dumateng Gusti Allah. Ugi nilaraken tuladan ingkang anggadhahi sikap ingkang wani, keberanian, lan anggadhahi sikap ingkang andhap asor, lan setunggal malih anggadhahi sikap lan komitmen bilih gesangipun kedah celak dumateng Gusti Allah lan tetap setya tuhu lan pitados dumateng Gusti Allah. Menika ingkang dipun sebat pahlawan iman, menika ingkang dipun sebat tuladan iman, lan menika ingkang dipun sebat raksasa iman. Tiyang kalih menika kala wau Yosua lan Kaleb menika ingkang dipun sebat raksasa iman, krana piyambakipun saged ngalahaken sedasa tiyang ingkang boten pitados dumateng Gusti Allah. Para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Allah, menawi kita pitados dumateng karsanipun Gusti Allah, boten dados masalah menawi kita ngadepi tiyang kathah ingkang badhe ngasoraken kita, ingkang badhe nyebabaken kita menika ngadepi tantangan lan halangan. Kapitadosan dumateng Gusti Allah menika saged ngalahaken sedaya rintangan utawi tantangan, senaosa rintangan lan tantangan menika ageng lan kathah sanget. Krana Gusti Allah menika langkung ageng saking masalah kita, lan Gusti Allah menika langkung kuwaos saking rintangan lan tantangan ingkang wonten ing ngajeng kita sedaya. Mekaten ingkang dados pelajaran kita ing sak menika bab raksasa iman menika piwucal saking Kaleb lan Yosua. Sumangga kita tutup piwucal menika kanthi pandonga. Duh Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kawula sowan malih wonten ing ngarsa paduka, kawula nyuwun malih dumateng paduka Roh Suci supados kawula mangertosi lan menapa ingkang sampun kawula pirengaken, sampun kawula wigatosaken menika saged kawula tindakaken wonten ing pigesangan kawula. Mekaten Duh Gusti panyuwun kawula aturaken ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Mekaten para sedherek ingkang kinasih ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, anggen kita nyinau dawuh pangandikanipun Gusti Allah, sugeng pepanggihan malih wonten ing sanes wedal. Gusti berkahi kita sami. Amin.